Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam, godhong cengkeh. Ingkang jawab salam muga-muga rezekine tambah. Allahumma. Godhong salam, godhong talas. Ingkang jawab salam muga-muga sing duwe utang ndang do. Allahumma. Sing ngamine banter dhewe ketara yen utange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billahi amma ba'da. Katur dumateng para sepuh, bini sepuh, Bapak Ibu sedaya jamaah ingkang kula hormati. Estu ingkang dipun mulyaken Allah Subhanahu wa taala. Semoga ingkang sepisan tansah kula dherekaken muji syukur dhateng Allah kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Estu bilih enjang menika Allah Subhanahu wa taala sampun paring nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, saha nikmat sempat dumateng jenengan sedaya lan kula satemah saged sareng-sareng silaturahim pun niati tolabul ilmi. Estu mugi-mugi sedaya menika ingkang saged dadosaken umur jenengan lan kula menika dados umur ingkang barokah. Amin ya robbal alamin. Shalawat salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu ingkang sampun nedahaken dhateng agami ingkang hak, dhateng agami ingkang sampurna inggih menika agami Islam. Mugi-mugi sedaya para rawuh ingkang hadir wonten ing pengaosan enjang menika pikantuk inggih menika istiqomah kanugrahan saking Allah kantos ing akhir hayatipun saged ngrungkebi agami Islam. Mugi-mugi jenengan kula dipun pejahaken dalam kondisi husnul khotimah. Amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang dipun weyaken Allah taala, kula badhe taklek sadenipun matur ning dijawab jujur nggih Pak Bu nggih. Bu, halo Bu. Pilih awake dhewe sehat ning mlarat napa sugih ning lara-laranen. Kula nggih cocok niku. Dadi pilih awake sehat duwite cocok napa mboten? Nak awake dhewe niku sehat ora di duit, nak koncone sambat malah melu sambat. Dadi wong loro padha sambat. Mila salah satu kenikmatan yang sering kita lupakan nggih menika kita ingkang diberi nikmat sehat. Kalih nikmat sempat terkadang boten saged gunake kanthi lisan nggih kula sedaya ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi perbuatan nggih kula sedaya menika kersa napa Bapak Ibu kumpul-kumpul kalih kancane, kumpul karo tanggane pun niati nyambung tali silaturahim. Sebab napa? Panggil aku. Sehat niku ternyata larang re. Niki wong muncul teh rasane seger napa mboten? Gebrobyas napa mboten? Gebrobyas niku berarti alhamdulillah awake dhewe sehat. Sebab akeh wong lara kok jenenge lara beokek napa niku? Bening sirah jenenge blut. Bening mata jenenge Belek. Lawur. Nek nyawang duit abang gambare Soekarno kok ijik cetok. Bening kuping jenenge enggih.
Beneng irung jenenge napa Bu? Sing ngapekane bengek. Beneng geger jenenge Boyok. Sehat-sehat. kok bolak iki ta Bu? Boyok. Oh boyo. Beneng ngisor kono jenenge Bapak ngisor kon. Des. Geser. Beneng kok gelas dredeg-dredeg jenenge napa? Biyuten. Kuwi jenenge penyakit napa Bu? Wo. Bila Masya Allah, kok jenengan iki lak umur iki rasane ati niku bahagia napa mboten Bapak iki? Bahagia niku sing gawe wong liya napa awake dhewe? Awake dhewe. Ngaji niku kan eneke mung penak karo Kepenak. kali selonjoran asal mboten. Asal. Karo sila, Gatot. karo lendenan tembok, Boleh. karo pijetan asal mboten. Boleh. Asal. Insyaallah kabeh pikantuk pahala kesaenan Allahumma. Amin. Gedang kluthuk dipangan uler. Sapa sing ngantuk mangap lan Ngiler. Gedang kluthuk mateng sak cengkeh. Sapa sing ngantuk Utange akeh. sapa sing ngantuk lambene Duwek. Ora ngomong. Lah sego pecel lawe rambak donya kecekel akhirate Kecanda. sego pecel lawe krupuk donya kecekel akhirate Remuk. Mila Masya Allah Bapak Ibu, nak kumpul-kumpul ngeten iki dalam rangka nyambung silaturahmi purniyati tolabul ilmi niku Masya Allah. Ini seperti kondisi di dalam surga. Karena orang yang berada dalam majelis ilmu adalah kita berada di taman-taman Surga. nyatane kula tanglet jenengan niku sing gadah utang do lali napa mboten? Lali. Boten. Lali. Pengen nak kundur kelingan napa mboten? Kelingan. Pesen kula mboten sak kundur mawon nggih. Donya kecekel akhirate kecanda. Yo donya yo ibadah. Ana wong nguber-nguber babakan donya terus kantek lali orang ibadah. Kon mangkat pengajian yo wegah. Wonge yo ana. Wonge yo teko iki. Ora teko. Kena ora teko. Sing didadekake patokan niku mung babakan donya. Sing dipikir saben dina mung babakan bon. Bila wong niku nak sing diuber-uber mung donya bae Bu. Halo Bu. Halo. Mesti sirahe dadi ngeluh gulune gampang Cengen. Halo. Waktu niku kan pun dibagi 8 jam nggih nyambut. Sing 8 jam kon gunakake kanggo ngibadah. Sing 8 jam kon gunakake kanggo istirahat. Ning nyatane wong kerja 8 jam niku kurang napa mboten? Kirang. Direwangi lembur-lembur. Nggih ta Bu nggih? Ngantek sirah dienggo sikil, sikil dienggo mlaku. Wah, kleru kabeh. Jago meter, guys. Mila monggo Bapak Ibu terkadang ati niki nak boten ditata, nggih. Tanggane tuku mobil kuwi lho. Awake dhewe dadi susah napa bunga. Alah tenane. Katane kosak-kosi rasa turu ngono kok. Nak kancane tanggane isih tuku mobil yo alhamdulillah. Sok nak jagong iso Nunut. nak dijak. Ya nak awake dhewe tenang mawon, ora duwe mobil wis ora apa-apa. Tetep bersyukur alhamdulillah. Ijek duwe pit motor. Malah pajeke napa Bu? Sithik murah.
Sing ora duwe pit motor bersyukur napa mboten? Bersyukur. Bersyukur alhamdulillah. Ijek iso numpak pit malah rasa tuku bensin. Awake malah dadi sing ora duwe pit ontel bersyukur napa mboten? Bersyukur alhamdulillah. Ijek iso Ngaku. Nah awake dhewe ijek iso mlaku berarti ijek duwe sikil lho. Bu, halo. Halo. Iki do nyawang apa, Pak? Nyatane wonten sing mboten gadah sikil. Misale mboten kagungan sikil tetep bersyukur napa mboten Bapak Ibu? Syukur. Ya bersyukur alhamdulillah tesih ambegan tesih urip berarti secara otomatis tasih saged ngibadah. Tasih saged enten kesempatan bertobat datang Gusti Allah. Bu, halo. Halo. Iki kok tekan jam pira iki kok ngaji niki? Lo. Jam 10 Anda puas saya lemas. Nggih, intinipun monggo ati kula dhewe sedaya dipun tata supados dadi wong sing pinter bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah Subhanahu Wa ta'ala. Nah nganti atine dhewe mboten dilatih bersyukur, khawatire napa Bapak Ibu? Awake dhewe duwe penyakit jenenge penyakit wahid. Napa? Wahid. Wah, napa wahid? Wahid niku napa? Terlalu cinta kepada dunia, tapi takut mati. Terlalu cinta dengan dunia tapi takut dengan kematian. Tonggone tuku kijang tangi turu Kejang-kejang. Oh. Saya ibu kene kok urung kompak to. Yes. Bu, halo. Caca. Tonggone tuku kijang tangi turu Kejang-kejang. Tonggone mipik sedan ora waras malah tambah Edan. Ya Allah, ya Allah. Tonggone tuku kulkas awake adem Panas. Tonggone mipik pajero awake panas Jaba jero. Monggo ya tak kok. Terbang Apa ya kelakon nek kedadian wong Banyudono ya Allah. Gara-gara kancane mulih saka pasar Pengging, mulih nyangking ceret, dekne kok malah dadi sing men Cret. Oh, gara-gara perkara napa? Ceret. Bu, babakan donya rasa dipikir banget. Nggih. Wis pokoke dhewe niku seleh wae atine. Saged setel ngoten nggih Bu nggih. Bapak Ibu ingkang salajengipun, kathah tiyang menika taun 2020 oke penyakit jenenge kakean mi, mboten mi super mi. Mikir. Apa siji napa? Ana wong urip kok gaweane mung mikir-mikir bojone tong. Kuwi penyakit napa mboten? Penyakit. Wong kene ya ana. Wong ora tak kok. Asa ora makan. Ampun, jangan ya Dik ya. Sing nomor loro napa? Mikul gendul mendem Jero. Hati-hati. Terutama anak-anak muda generasi penerus niki nggih. Ora Niki mikul monggo aja nganti cedak-cedak karo miras. Mikul. Miras niku nak basa gaule napa Mas? Ciu. Lho, ngombe miras niku angsal napa mboten Bapak Ibu? Boleh. Tapi somben nalika awake dhewe wis mlebu swarga. Pak ning donya wicik dhisik apa ora oleh? Angsal napa mboten Bu? Mboten.
Begitu kita kemasukan makanan minuman yang haram, untuk membersihkan butuh waktu berapa hari Bapak Ibu? 40 hari. Icip tok ya padha wae. Mila kudu sing ati. Ngaten nggih, mas-mas niki sing ganteng-ganteng. Nggih. Jangan dekat-dekat dengan miras. Sampeyan nang surga tenang wae. Ora mung ngombe Mas ning surga niku. Adus kungkum. Ngombene miras boleh atau tidak Bapak Ibu? Ya Allah, kalau pengen seger ngombene gunake diesel ya Allah. Ya ora apa-apa. Wong itu boleh kok. Karena besok dijanjikan di surga ada 3 sungai. Mas. Siji banyu khamer, sing nomor loro banyu napa, Bu? Susu. Banyu susu, sing nomor 3 banyu madu. Kok kira mendel kabeh piye? Deleni, sampe ning surga niki enten 3 kaline. Isine banyu napa, Bu? Apa? Susu. Susu lho baterai kok kene. Terus napa meneh? Madu. Sing nomor 3 banyu napa? Komer. Cium. Itu besok untuk kita insya Allah penghuni surga. Karena kita ini adalah calon-calon penghuni surga. Sing jenenge calon niku ya ana sing dadi ana sing Wis. jenenge wae awake dhewe lagi napa Bapak Ibu? Lagi calon. Nggih. Ning ya muga-muga sampeyan dadi ning surga bareng-bareng ngaten nggih. Nggih. Sampeyan reoni nak jenengan sing mlebet riyen kula diceluki nggih Bu nggih. Masa pangsulipun sampeyan ning kana celuk-celukan. Suguhane padha ning kana arem-arem. Masya Allah, alhamdulillah. Delalah ora mlebu kabeh ya. Bu, halo. Allah Subhanahu wa taala ngendika nggih Quran surat Al-Ma'arij ayat 21. Saged dipun bika. Innal insana khuliqa halu'a idza masahu sarru wa idza masahul khairu man'a illal musallin. Menungso niku diciptake Gusti Allah dalam keadaan berkeluh kesah. Cara Banyudana berkeluh kesah niku napa? Susah. Kokean sambat. Bener. Nggih. Kokean sambat. Gampang sula. Pokene ya nek sing ijek kokean sambat ngene iki. Enten. Wong lanang apa wong wadon? Wedok. Wong wedok. Kudunge miring. Lah ra miring ra iso dienggo lho. Kula kadang nggih gumun ya Allah, sing lemu do njaluk, sing kuru do njaluk, Lemu. iki piye iki? Nggih to? Payahe udan do njaluk, Panas. wis dikai terang do njaluk. Udan. Kuwi jenenge menung alias menus-menus. Kokean. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahal. Sing mlarat do njaluk sugih, sing sugih do njaluk. Bener ta jenengan? Lah sing sugih do nyatane do kurang. Kaya-kaya donya kuwi arep di enteri kabeh. Padahal sok ben yun sewu nek dhewe sampun kik piye? Alias innalillahi niku sing melu teng alam kubur. Bu, halo. Petang perkara. Siji napa, Bu? Bojone, keluargane. Terus sinten melih? Tonggone. Bondone. Sing terakhir napa, Pak? Amale. Bojone ngancani teng mriku napa ya bali mulih? Ngancani. Jarene cintanya sehidup Semati. bojone mati rong genep rong sasi wis ditinggal Rabi. ora ya Allah ya Allah. Saya jan ampuh tenan. Agar bapake mati sing nangis guru-guru, "Pak, aku mati aku karo sapa?" Tangga. Tangga. Matani Pak, "Dek, gelem nek cemplung sisan." "Oh, aja."
cintanya buah. Bu, halo? Cinta kita terhadap suami atau istri itu cinta karena siapa? Allah. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Tonggone gelem ngancani napa bali mulih? Bali. Nggih to. Bondone dicemplungke napa digo bali, Bu? Bali. Mobile go bali, motore digawa bali. Gelange diploroti mboten? Ploroti. Nah, kalunge sing bandule gedhi kuwi dicopot napa mboten? Aku yang gumun lho, Pak. Untung Mas iki do dititiki lho, Pak. Apa cek modal ya kayaknya. Oh, Mbak Dono iki apung. Nek gunung. Lagi nek Mbak Dono mungkin. Nah, ini untuk Mas untuk perak ngoten kan nggih. Nek kene rame ya, Bu ya. Berarti saya Wong terus ora teko. Nyun sewu Bu, hati-hati. Nak wis ade ning kono delep-delep dhewe, nggih. Soben ditekani malaikat jenenge mungkar karo mungkar niku nggawa gada jenenge gada rujak Polo. nangkir nakoni. Nak ora iso jawab polone di Godo. gada Pak nyunyur. Mila kula caosi bocoran nggih Bu nggih. Bodhe marobukan jawabe napa Bu? Bu, halo. Marobuka jawabane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kira-kira sedaya kula njenengan sedaya saged jawab napa mboten? Belum tentu. Tergantung dari kesehariane awake dhewe. Coba saiki dijawab jujur. Jenengan niku nak bar salat dikire kemrungsung apa dirasake tekan ati? Lah iya, Kemrungsung. alhamdulillah garek. Dulinan. Allah Akbar, beber. Wah, malaikat sing arep biji iki. Alhamdulillah karo beber iki. Lebar kabeh. Duren roti biyen-biyen. Gunane ngaji nggih ngeten. Harus ada Jadi mungkin nak bersolat niku ya alhamdulillah. Tapi napa Bu? Alhamdulillah. Allahu la ilaha illallah. Perlu napa sok nak ditakoni malaikat iso jawab. Bu, halo. Kok terus gawet menang kabeh. Sing nomor 2 man ikhwanuka. Bodhe sapa kancamu? Yuk dijawab napa Bu? Mesti dodok. Napa? Kaum muslimin. Napa wong sementen iki mesti iso jawab? Isa. Sapa sing gelem kumpul karo tong? Wae pengajian ya do gelem mangkat ngaji. Wae arisan ya do gelem mangkat arisan. Wae kerja bakti ya mangkat kerja. Wae jamaah ning masjid ya do neng masjid. Wae PKK ya do mangkat. Kene ya usung PKK. Tenane. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. tepuk tangan dong. Ya ampun tenang ya gini ya. Pak Lurah Faisal, Pak Lurah. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Masyaallah. Yen ade gelem kumpul-kumpul karo kancane sok benteng alam kubur saken jawab. Bodhe sapa kancamu cek kaum muslimin. Sing bahaya kuwi gur neng omah wae ndak dino mung dolanan HP. Wong iki kena rata kok iki. Pak Den bodhe sapa kancamu jawabane napa Pak? HP. HP. Nyunyur napa ora niku? Nyunyur tenan. Nggih bila Masya Allah, apalagi seorang ibu niku lho Bu, jenengan kan prestasinya luar. Derajatnya seorang wanita dan seorang laki-laki
istri dan suami itu lebih tinggi mana, Bu? Apa iya? Lebih tinggi seorang istri. Bahkan derajatnya istri itu ditinggikan berapa? 3. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, mengandung lagi, melahirkan lagi. Rampung-rampung. Terus saya jawab, kau mengandung, menyusui. Menyusui. Menyusui sopo. Bu, halo? Derajat seorang wanita itu Masya Allah mengandung itu rekoso apa mboten, Bu? Rekoso. Jane rekoso, gandeng atine seneng sing abot mau dadi enteng. Nggih napa nggih? Nggih. Apa meneh wis sangang sasi arep nglekar kok kaya kuburan. Nak miring gembandul, nak mangkurut dubengke kaya helikopter. Wes ya. Ning pasar ditinggal ora iso. Nggih ta, Bu? Nggih. Niku pahalane luar biasa. Terus nglairke niku toh nyawa napa mboten, Bu? Ibunya ngeten-ngeten ya. Bapak itu terus ditekas. Bapak kene ya ono ngono. Apa cepat? Lah pinter kowe. Ya Allah, ya Allah. Wong lair kene niku perang sabil, nak nganti sedo. Meninggalnya dalam keadaan apa, Bu? Lah innalillahi jenenge apa? Mati sakit. Niki sing putrane paling kathah sinten niki? Oh, 6 ya Pak nggih. Cilik apa ya? Dengan luar biasa. Kula nggih Pak. Masya Allah, alhamdulillah. Bar mengandung melahirkan terus napa, Bu? Menyusui niku Masya Allah harus selama berapa tahun? 2 tahun. Nan ngala wahli wa fi salu fi amaini. 2 tahun kudu genep. Ibu-ibu muda niku lho nyusoni kok petang sasi. Bar kuwi diganti susu. Aja kaget yang anake didhawuhi jawabane. Ini ada mudeng. Sing bae diganti susu mbek. Lebek. Jadi ngaten nggih Bu nggih. Masya Allah. Jadi intinya napa Bu? Seorang wanita itu derajatnya diistimewakan daripada seorang laki. Hidup ibu-ibu. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Neng. Lah. Neng. Sehebat apapun seorang istri, seorang wanita, sholat tahajud ora tau pedhot, poso Senin Kemis ya ora tau leren. Ning nak ijek wani karo sing lanang, lah kabeh gogrok renek apa-apane. Bapak langsung rungokno. Itu bapak-bapak. Iku kaya kampanye. Loh, estu napa mboten iki Bapak Ibu? Hati-hati. Karena seorang suami itu adalah sosok yang harus kita hormati. Mengke kundur pengajian, dugi griya langsung kepada sang suami tercinta. Hormat. Langsung, Bu, ana Pak? Rene. Kok baru banget? Oh, nanti pengajian. Maksudnya napa Bapak Ibu? Wong lanang niku dijeni dihargai. Niki jujur. Wong daerah kene enten mboten wong wadon kok dualake ra ono. Enten. Saiki ra ono, maksudku nek pas nang omah. Mbot nek Sukarjo kabeh. Masyaallah. Arep ngombe wedange ora ono.
Dadi awet dan jeruk. Pak Ridwan nih lho, wah. Nanti kelak. Saya semprepet. Tak gocek-gocek kurang kok. Biasanya ono. Ono kok tekan jam 10 iki lho. Kene yang legek-legek nang guys. Omber sih. Guyonane kata ibu nggih. Tekan ngendi iki mawon. Dang jeruk. Nggih, nyun sewu dadi wong wadon aja galak. Sing biasane galak wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Wadon. Oh lanang wadon galak apik. Ingat tadi yang saya ucapkan di depan, bahagia itu yang menciptakan siapa Bapak Ibu? Diri kita sendiri. Bahagia di dalam rumah itu yang menjadi penentu salah satunya adalah seorang ibu, seorang istri. Wong wadon niku yen gemati, mboten galak. Wong lanang teng omah kerasan apa mboten? Terkadang galake tanggal tua. Tanggal 20 rono iki wis Masya Allah. Ning insya Allah Bapak Ibu, kalau kita bisa mengendalikan diri, sing sadurunge gaweane prengat, mecuca, alias besengat, bareng ngaji iki kok dadi mesam, buya karo Nyun sewu jujur, nak teng griya Raden kalih sing kakung apa mboten? Oh. Sing bener sing iki. Jujur iki. Kan jiko dhewe ya. Prasmanan. Bapak jiko akeh boros. Ora madang ya saya disengeni. Lah. Aku mulane ya delek-delek. Nang ndi bae. Bu, halo. Sebenarnya mencari pahala itu paling mudah dilakukan oleh seorang istri. Contohnya apa Bu? Umbah, Isa, ngedusi, bocah. Niku yang jenengan ngerti ilmune kabeh dadi ganja. Yen sewu nak ajeng Isa maca bismillah menapa mboten? Lho sosok maca sosok ora. Nek akeh orane ta. Wis tenang mawon, pas boten apa? Duren-duren. Kosek to. Duren-duren, roti-roti, biyen-biyen. Saiki. Mangke nak mulai hari ini Bu dibiasakan aku mbah-mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Senyum. Wah, ya Allah. Mesin cuci ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, jadi ganjaran apa mboten, Bu? Nak wong ora tau ngaji, padha ngumbaine, padha resike, ning nyun sewu, sing siji edogan, sing siji ora itu apa-apa. Karena sedaya niku tergantung dari niat. Saged dipun pahami, Bu. Apa meneh wong ora tau gelem umbah-umbah dikeke tukang laundry. Akhire sing entuk ganjaran sapa? Laundry. Langke. Bila sakit ya Bu nggih. Sebelum melaksanakan sesuatu membaca apa Bu? Pun kula dongake muga-muga jenengan sedaya istri yang saleh. Amin. Titihane gampang. Siji yen wong wadon duwe rasa isin. Lha Bu, isin karo sapa? Isin karo bojone. Ben nalika lagi kenalan ta'arufan, lagi dadi calone, wetenge mules arep ngetep delek-delek. Akhire muni sithik, Mak. Kuwi sing basa ya Allah, alhamdulillah. Selamat ya Allah, ya Allah. Dan wis dadi bojone 10 tahun, alhamdulillah. Oh. Iya, itu. Susu ya Allah. Atus nggih, Pak. Rasa pengen tak Panase wong ngapa.
Aku dimas dadi isin ngombene kowe. Tekan ndi mau, Pak? Susu. Dan wis dadi bojone 10 tahun apa yang terjadi Bapak? Ono malah do lomba banter Pak. Sing wedok kaya kenal pet arek eking. Ya Allah, kok ana wong Sukoharjo meneh. Bapake kok kiper. Ya Allah. Wong kene ya ana wong wadon sing kulit gedhe. Jujur lho iki lho. Enak apa ora, Bu? Enten. Enak kowe ngerti ya. Tapi yo ya Allah kadang nak ora ngerti mulih. Bapake dahar to, Pak. Ibune kan ngarepe. Diprediti nyandang. Dilawok. Ora. Model wong ngerti. Sukoharjo meneh. Bu, halo. Saged nggih, Bu nggih? Siji titikane wong wadon saleh kan duwe rasa isin. Isin karo sapa mau? Dadi nak buang angin niku kudune Delik. Ibu aja malah diban. Meskipun kuwi bojo-bojone saged nggih. Tenang lho iki lho, Bu. Tunggu dhewe iki. Kayae lah kurang lega no, Pak. Kita jelas angel iki, Pak. Sing nomor 2. Wong wadon salehah calon surga niku, Bu, wong sing pinter dandan. Kecantikannya hanya untuk suami Ibu-ibu mriki coba. Kecantikannya jenengan untuk suami jenengan atau untuk orang lain? Orang lain. Dandan. Pripun Pak Lurah? Nyun sewu, nak dandan pas ning omah napa pas jagong? Jagong. Nah pas jagong sing nyawang bojone apa wong liya? Oh ya mudeng. Nak wis ning omah lambene sing apik dicopot mboten? Ane-ane iki gedhe dicopot mboten? Capat. Sing nggawa kalung gedhe ku mau dicopot mboten? Copot kabeh. Tapi daster bolong. Lah. Lambene sing apik dicopot ganti baju kebesaran. Jenenge napa, Bu? Daster bolong. Gek dastere wis ngepair. Suwek-suwek gon kene dijare. Kan isis. Ada yang cara bojoku langsung tak tukar tambah. Dastere lho ora wong ngene. Bu saged nggih, Bu? Bu, halo. Mila mengke dalu setar. Nggih. Golek kok ngopo kuwi. Bismillah. Susune, Pak, susune. Mengke, Pak. Nggih paron kalih jenengan. Pak kedae kalih yang setunggal biring mengke. Tekan ngendi ki kok malah. Mengke dalu mulai setan awake dhewe terutama ibu-ibu niku. Nggih. Nak jagong dandane biasa-biasa saja. Nggih, Bu? Mengke dalu mang dandan sing menah. Betek-beteke ngamalke ilmune ngaji, nyeneng-nyenengke sing kakung. Saged nggih, Bu nggih? Lho, panjenengan melon ya. Saged nggih, Bu? Mengke dalu bapake pinarake. Pak, monggo pinarak riyin. Arep apa ta, Bu? Wis Pak. Jenengan langsung balik kanan. Rias. Wiyenge sijo. Ini apian. Den gaul kai untu cendelan apa jenenge? Kawat iki lho, Bu, bekel. Bekel apa behel? Warnane kuning. Ijo kuning apa? Malah kaya apa kuwi, Bu? Lampu bangjo. Baru kuwi terus kene dikai bloson. Nah, idepe dipasangi napa niku? Heeh. Idep anti badai. Gelange 10 wong dienggo angsal mboten, Bu. Wong ya gelang-gelange tukune nggunakake duwit-duwite sing kalunge buandune sak jam dindik. Dienggo angsal mboten.
Wong yo kalung-kalunge tukune nganggo duwite tapi nganggone pas eneng ngomah. Bar kuwi nak terus sikile dikae klinting kaya reyak ae. Terus balik kanan. Papa. Asal papa. Astagfirullah. Mama sekarang konslet ya. Iya. Gara-gara pengajian. Maksud kula napa, Bu? Pokoknya jenengan niku kecantikannya untuk siapa? Wis titik niku. Senengane napa jenengan turuti? Ngaten nggih, Bu nggih? Ya, insyaallah jenengan jadi wanita yang saleh. Terus ingkang salajengipun Bapak Ibu, wong wadon sing salehah niku napa to titikane, Bu? Nggih menika wong wadon sing ora turu dhisik sadurunge sing kakung sare. Waduh. Oh, Pak. Baru satawa, Pak. Mungkin rasane mboten ngono. Nah, bener iki. Kudune wong wadon kuwi kontawa-tawa. Pak ngersake mboten. Jenengan yo tau ditawani ngoten niku, Pak? Blas. Tuku dhewe ya. Wis pas bote duren-duren. Biyen-biyen Saiki. mengke dalu praktek papa. Nah, ngersake mboten. Ngoten ya, Bu ya? Mboten. Papa ngersake teh napa kopi? Loh, kabeh kok ya. Tiwas kencan keturun. Napa niku, Pak? 14. Tapi juga harus ada kesepakatan, Bu. Pak jam 09.00 yen jenengan dereng pundhut, aku tak bobok dhisik. Ora kok ditelan mentah-mentah. Jare Pak Ustaz ora oleh turu ta. Plek kok. Tak kasih kampung rondo. Yo geblak no, guys. Nggih. Saged ya, Bu nggih? Menunjukkan bakti seorang istri terhadap sing terakhir. Nak sing kakung budal nyambut gawe nyun sewu. Sesibuk apapun jenengan umbah-umbah isah-isah masak tinggal kabeh. Saged nggih, Bu? Sampun napa dereng? Oh. Perlune napa? Nguntapke sing kakung budal nyambut gawe. Nganti tekan ngarep omah. Papa, hati-hati. Kita celuk papa apa? Ayam bed. Garuk. Cok malah. Papa, hati-hati papa. Semoga Allah sebagai seorang suami yang soleh, ya kudu gelem ngambung batu ebut bojone dhewe lho, Pak. Bojone tanggane. Mama, batuknya bawa sini. Ini papa. Mambu terasi. Wong wadon dijambon langsung lemes deh. Papa nggak usah kerja. Papa mau kemana, Papa? Papa mau nyerek. Nyereknya Papa karo Mama rampung tenan. Ngaten nggih, Bu nggih. Biar hubungan suami istri jadi harmonis. Karena apa, Bapak? Sebenarnya pasangan itu adalah sesuatu yang berbeda. Sendal jepit bae ana sendal kiwa, sendal tengen. Kita, Bu. Padha napa beda? Beda. Milo padha niku kan pasangan. Sikil kiwa, sikil tengen, tangan kiwa, tangan tengen. Biasanya nek sing kakung menengan itu bojo wonge heeh. Nak sing wedon sing putri niku mendelan, biasane sing lanang. Ra mungkin nak misale sing lanang meneng, sing wadon yo meneng. Iki wong omah-omah kok kuburan. Dasarnya suara. Tetapi tujuannya tetap sama, menjadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Lagi ngoten to Bapak Ibu. Ingat garis bawahi napa?
bahagia itu kita yang menciptakan. Dadi rumus wong omah-omah niku kudu nglakoni jenenge molimo. Napa Bu? Molimo cara Banyudana napa Pak? Madhep mantep melu mara tuwa. Madhep mantep mangan melu mara tuwa. Enak ya. Mara tuwa munamuni mantu. Ya. Pak ngeri men Pak, mara tuwa mati mantu melu Marisi. wah, enak tenan iki. Nek sing kula aturaken menika, molimo napa Bu? Siji modot, loro mlumah, terus Murep. kok wis sisa. Nah, sing papat mlebu, sing lima Metu. Modot niku nak cara ngene kula Suharjo niku dawa. Nak cara Banyudana napa Pak? Dawi. Sing dawa napane Bapak Ibu? Sing dawa nak wis mani omah-omah kudu duweni sifat sabar. Nak pengen sabar mang jajan Kolesterol lho, Pak. Iya iki aku iki ususe dawa, Pak. Masya Tekan Allah. jobo. Nggih, tekan ngendi iki, Bang? Sing sabar. Didik bocah niku kudu sabar napa mboten, Bu? Sabar. Sabar. Iya, sabar, Pak. Sabar. Sebab napa? Yen awake dhewe didik bocah mboten sabar, ora ngerti ilmune, akhire salah kabeh. Contohnya ngeten, bocah mulih sekolah, burung salin wis muluke layangan dolan. Kuwi nek wong ora sabar, lele bocah ora tau ning omah minggat tok sisa. Nang nganti ilang tenan sing gelo sapa, Bu? Wong tuane. Mila nak bocah kok seneng dolan didongake, ya Allah le kok kowe ganteng men. Muga-muga sok yen gedhe kowe dadi menteri luar Negeri. lah seneng dolan terus. Lho Bu, padha-padha sing metu ucapane ning maknane padha napa beda? Kuwi nek ora disekolahke, ade mboten belajar, saged napa mboten? Mboten. Padha sing ngetokke swara, sing ati. Imam Sukses king napa kok saged dadi Imam Mekah berkat dari doa seorang Ibu. Sukses dolanan wedi ning jaba, ibuke masak glepung iki lho Bu, ngadon glepung, ibuke mlebu Sukses melu mlebu ning nyake Wedi. dibioke nggon adonan mau go. Nah kira-kira dhewe iki nesu apa ora? Sing metu kan, kowe kan anak wong anak setan. Nek masa Allah ibu sudah menikah, ya Allah le pinter banget besok dadi Imam Mekah. Masya Allah, Allahumma Amin. Ibu niku nak ngendikan mesti mandi, mila sing ati. Nak enek bocah mbok putune utawa anake gerjajan, enak bakso cek ditumbaske napa mboten? Ditumbaske angger 1.000-2.000. Nak bocah kok seneng jajan didongake muga-muga sok ben dadi Menteri Sosial. oh. Pokoknya dengar sing apik-apik nggih, dadi pengusaha terserah. Dan Bapak Ibu, maghrib tekan ngisa ojo nganti do nyekel HP. Hati-hati, jangan kita termakan waktu. Maghrib tekan isa ojo do dolanan, ojo do nyetel. Sampun apa dereng? Pokoknya tetep pas bote. Duren. Iya. Mulai mengkih dalu, gawe pengumuman. Kok cengkengan di ora. Maghrib sampai isa no HP on, tempel ke dus. Anak-anak kumpul kabeh pengumuman. Tapi wong tuane aja dolan HP, anake ora dolan HP, wong tuane online-an. Kita pakai maghrib sampai isya ini Bapak Ibu untuk napa ini? Ngaji, belajar. Wis pokoke dolanan karo bocah-bocah niku biar anak tidak kehilangan momen yang berharga. Nggih. Nah dhewe niku mboten kumpul-kumpul ngoten niku kok dolanan HP, akhire napa Bu?
bocah ngerti-ngerti gede wis do ilang dhewe-dhewe, ae dhewe dadi kehilangan momen, nggih. Dan sekaya apapun jenengan nyun sewu, di rumah TV tidak boleh lebih dari 1. Ayo TV-ne pinten jenengan? Siji rusak. Siji rusak. Kepiur. Kepiur buat. Nyun sewu kalau TV-nya kok akeh lebih dari 1. Itu untuk memanajemen kita kesulitan. Saiki sering nek TV HP ya. Bapake ndelok bal ning lantai loro, ibuke ndelok sinetron neng ruang tengah, anake ndelok film Upin Ipin ning DC. Lah kok sugih ora apa-apa. Nggih, mila nek ide kebacut TV-ne lebih dari 1, kondur ngaji mungkin bertobat, nggih Bu nggih. Diol. Kok didol ki wong sugih apa? Disoda? Oke. Kayak kancane, "Dek sapa sih gelem TV-nya?" Ngaten nggih Bu nggih. Siji wae. Wong sugih gerak adol TV wae. Nggih, muga-muga generasi kula yang sedaya menika dados generasi yang saleh. Amin. Jadi kuncinya apa, Bu? Motot niku sabar. Termasuk dhewe ngibadah niku butuh sabar napa mboten Bapak Ibu? Salat seprono seprene kok ya cek kaya ngene. Niku yang atine mboten ditata akhire donggrek. Yen sewu nek enek sing kakung niku mboten teng masjid. Enten apa mboten? Niki nak salat jamaah sami teng masjid sedaya nggih Pak nggih? Nggih. Alhamdulillah. Upama wis adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapake kok randang ning masjid, bupang tembangke. Neng masjid karepmu ora karepmu digebuk malaikat rasa no dhewe. Ku pakai klitran-klitring ngaji karepmu ora karepmu digecek malaikat rasa no dhewe. Bapak langsung bisa. Iya. Kuwi nek masjid wong ora enak. Ning warung. Pokoke wong tandur bakale ngunduh kuwi Pak. In asantum li'ang fusikum wa in asatum salah. Yen ada nandur kebecikan sing diunduh ya babakan sing sae. Nak nandur sing boten sae nggih insyaallah sing diunduh boten sae. Ngaten nggih Bapak Ibu, estu mugi-mugi kang kula aturaken wonten injang menika saged dipun tampi, nggih, saged dipun tindakaken wonten ing budaya nek alam dunya menika yen mriki kula kula estu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Al-Fatihah.